Tombo kangen. Nong ayo kancani adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau ya kamu. Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa ngapa kowe arep apa Nong? Arep gawe tulisan penelitian to. Iya. Belum wawancara to. Belum, Pak, kalau di panggung. Jagungan ngecipris sing ngopo? Enggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Enggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh Pak. iya. Iya. Besok. Ya engko melu nang Besok jadinya besok, Pak. Iya. Besok VC. PC, iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Iya. Ini apa to, Dek? Bah, kaya apa? Lagune Apa? ala sekarang monggo. Arep Puspitanala oke utawa apa wae monggo. Berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Bu Desri. Ya. Mangkin sak kula pinanggih Pak Jono, Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem Timasan.